Yuk bareng-bareng campur sarinya Indonesia ada Ngesti Romo setunggal lelagon ngenteni tekamu. Yuk. Bersama audinya Indonesia ada Rafidra Rental Audio Sound System. Yuk. Sesarangan campur sarinya Indonesia. Masuk. Ada Mbak Legis, ada Mbak Lilis, juga ada Mbak Ida Octavia. Koyo ngene rasane wong kang lagi nandang pacoban. Yo wis tak terimake terus sing lahir batinku geloro-loro rasane tembus sing dodo ora ono sing nambah amung sliramu cah ayu tak anti-anti kita berhibur bersama hilangkan duka dan hilangkan lara kita joget bersama Terima kasih Pak Siswandi. Show. Terima kasih.
rasane tembus sing dodo ora ono sing nambani amung sliram cah ayu tak ati ati kita goyang musro kan pendek Sembah ruwun awuipun Bapak Ibu monggo bertindak. Alhamdulillah rame banget kan. Alhamdulillah rame sangat wonten telepon Bapak Siswandi. Bapak Siswandi. Ah. Yuk bajetke ngapa iki? Yo. Stasiun Tawe. Sarnya Indonesia, Oslo. Oslo.
Ha tenang. Rafidra Rental Audio masuk. Rafidra dan Josh. Josh, matur thank you. Masuk mas. Mas Ribandi istimewa. Luar biasa karena luar biasa. Mas Ribandi biasa di luar. Biasa di luar. Oke, okay. Budget ke Kang Bayu. Ayo. Stasiun Tawe. Hosa. Hosa. Bareng-bareng Esti Iromo. Nanti ngendiono anak lali marang wong tua yen ngendiono sewu siji sing lali sukune wong tuwa wong kang tuwu suci gedhe ganjarane terkhusus buat anak-anak yang selalu berbakti kepada orang tua spesial kagem bapak ibu sedoyo apa sesuatu sekeluarga karena surga itu ada di telapak. Oke, masuk waktu Banjar tersayang kendangnya Indonesia gantengnya Besuki tarik aduh Romo ibu-ibu ngapuran aku yenono salah lan luput tak rumah ngesani aku nduweni dosa nanti saiki ise rasa neng dada rinawangi ralali tansah tetungo
Aturan Wilujeng Rawuh dumateng Bapak Ibu tamu undangan kadang witepangan saking Bapak Sisrani. Monggo pinarak. Campur sarinya Indonesia. Ada Rafidra Rental Audio matur syuk. Masuk. Nah kali. Sak Jose. Ayo Kang Tare. Rino wengi. Lalitan sande tungo memuji marang kang kuoso mugi egaleno paring pangapura urip ayem tentrem uga kanthi mulya untuk ini.